Alah. Gor. Kuwi paling enak sing mana ngomong kuwi. Kena kuwi. Heeh. Ayo, nah yo, nah yo, tumben kan? Ya pasti. Apa ora we? Apa ora we? Mana kuwi mas takukmu? Bukan aku Ande. nanti iki kene iki. Iki tak tinggal saya. Turut mereka. Kilo sing gede. Oh, dake. Iya ning kono nah. Aku lho suarane lho banter soalnya. Hah? Ya lumayan. Soalnya petek kokok ngono. Ngomahne sopok loro ya mbak Rati.